donga ana omongan laki-laki tidak punya harta, tidak pantas dicintai. Oh alah mbak, orang semang salah paham kalau sing wong lanang sing miskin orang duwe bondo. Lah rumangsamu kowe. Lah anak jenenge bondo ya kudu karo diluru ngono mbok. Ora semang kaya ngono to mbak. Bareng-bareng ngono lho. Kowe sampean ngomong kaya ngono. Emang wong lanang ki sampah rumangsamu ngono lho. Wong lanang ki banding tulang rumangsane ngono kowe. Elingo rumangsamu nak mati kowe ke sing digawa apa ya mbak? Ngomong sing genah. Wong lanang kowe ya padha wae bareng-bareng ngono lho. Oh alah ora genah iki wong. Wis zaman saiki saya ngono. Aja tiru kaya ngono kowe ya.